Surya Candra Dharma yang Kartika pinurba kodrating kawasa sarira triyangi dari bawana purwa teking duk sina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar tumangkar kaya sinrambun kaya Jawapati ngrembya dadi padhanging kutu-kutu walang atoga bulan wana yang bulan toya dadi branakan tanpa wicalan padhang trawangan nari Sanghyang Rawi ingkang arsa merbawani jagat mungguing jagat pitanduk mungup-mungup mungguing hangrane kukerabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi saya dangu sumono Sanghyang Arka kados meblak kanan kiring abang esmu jenar kaperbawan nari Sanghyang Basanta tanem tuwa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung Kenemelan Gendanu kasiring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu selaing kawula dasih den rasa ngupaya buga garap Tegal sawahe anglur selur tanah pedhete sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune anggiring raja kayane saweneh ana pirembagan Samarwangi Sanghyang Arka saya dangu saya inggil kados sunari jagat wis katon melok dening kiblat papat lor kidul wetan kulon sunari jagat kang samrebut biyada rebut teja rebut kekuwung parandene datan ana ingkang madani kekuwunging praja ing Indra Prasta ya Praja ing Amarta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura marmongipun garis 100 tanampu kali 1000 tanjang ketiga krana negara Ngamarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sing asapan tu ya menawi dinampi ombak samudra biru anglangut kang tanpa pagut pegating paningal kapantok uruting Cakrawala wane-wane cakri ing wisik samene kineping jurang corong kinepung guwa sirung kinarsa susun peksi lawet miang sarang burung menuju pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir gemlaring garis pinggir tanem tuha ngrembuyung royo-royo karang kitri ruwe-ruwe roning klopo mratandha bumi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan hangrang sang langit linggak-linggok lampahing tuyung mijil saking sendang-sendang mening tirtane iline pinara para praine tinampi wadhuk bendung-bendung kinarya hangelini sawah miang pategalaning Rara Kisma wegel mangulaing tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang sela sadaya tinanduran tandur kang murakabi tandya Bathari Sri Aglaring Pasabinan yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi tatekane nunggu Prawijeng ngrembuyung gegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglunga wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala gumantung sadaya tanku jiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon Raja kaya pitiwen sangsa ngrembaka lamun sang aglaring mangonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi dadanana carane kandhang nganggo kinancing palang labet tebih saking tindak Durjana Tuti samya sayek saka kapti akarya luguring nusa bangsa tuwi negaring Amarta wana gungimbanging gunung hanggung rineksa mrih lestari run tumurun trah tumrah sadya dadi regu-reganing lingkungan langkung-langkung lamuta tinaliti jalma sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsara sinangsaya tebing wada winada anana mung samat sinamatan daya dinayan sawiji udus mapan jatining jejiban ingkang piniji temawujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barkarya kenging binasake negari Ngamarta nalika sumra lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pamukir loh jinawi gemah aripah karta tata turaharja dasar negara gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusring manca praja lah sinten to wau ing asta pesaraning adil praja Ngamarta perang ngucapno dosa namaning Sang Nata Dasaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma. Ya Prabu Puntadewa.
ya Sang Yudhistira, ya Guna Talikrama, ya Sang Ajata Satru, ya Sada Dwija Kangka. Yata lamun Andraguna ing aguna tan kendhak naning jalma, luhur datan kulung-kuli andhap tan kasor ing sesami. Risa juga lenggah madaning jambar, kayap sangganing para byada manggung ketanggung. Joko paloro-loro ingkang sami ngambil pacaraning keprabun. Banyak dalang sawunggaling kaca asdi panggo kang samarama. Kinebutan naring manyura kanan kiring kongas gandaning sanata pindha prayangan blabar dumuging pangoraan. Tembene kamuning ngosana sifat kamanungsane. Banyak Sang Hyang Bathara Darma Angejawantah binayang bayang sangganing hapsara hapsari saking kaswargan. Pepanggenggeng pasebane para wadyabala miwah para kawula mbegamber blabar yayah samudra datanpa tepi. Datan kantun sangganing para anung-anung ketungguling Praja Ngamarta miwah sangganing para kadang ingkang sampun kepareng jangkep madaning Datulaya. Kawistingan ingkang bergagah yayah prayitning kewuh nganti kaya lintang Bima Sekti Hanuwaktu ing naga menika ta warnane panenggak Pandhawa Satru ing Jodipati ya nunggul pawenang Raden Harya Werkudara ya Bratasena ya Wijasena ya Bimasena ya Sang Kusuma Yuda ya Sang Kusuma Dilaga ya Sang Ganda Astratmaja Gagah Wideksa Kudhek Wok Simbar Jaja turta kasunengan kasekten rinangkum jumeneng Sang Werkudara jinajaran ing rayi panengah Pandhawa Satru ing Madukara Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunthi Dwibatsa ya Sang Mahabau ya Sang Kaliti ya Dudakesa ya Bambang Margana ya Sang Suparta Satria Bagus tanpa cacat gaya teja pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling turta kondhang dadi sutraning rat pelanging jagat lan curing bawana. Datan kantun ora giling Pandhawa Satru ing sawajajar tuwin bimira tawu Raden Nakula Sadewa Raden Pinten Tangsen Satria kembar kemanikan kembar busana kembar wicara receh pangandekane angudan asih pengawak menjangan ketawa. Ing jayander mlabar sanggang punane nayoking sami gantung sibo jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul datan posolo labet kadamara sibo ing alun-alun hamblidak gendera rerontek umbul-umbul kikiter hangen danu yayai mondeng mangsa labu paing megar pindha jamur barat mangsa rendeng tumbake ngrangepi jati ngarangi mangsa ketiga parandene kating ngarep didem permanem tanana bane ing walang alisik nadyan gegodhongan tangung ubah samirana datan pampah kapur sama swaraning pradonga menyang rangin miwah pangli ing waranggana dadak saklem ngangge kawistingan rawipun nata agung ing Ndarawati sumawon noteng Mandura riwesnya minggah Datulaya ya lenggah jajar kelawan Sang Duminata ing Amarta parandene sanata dereng kepareng medhar pangandikan anyarengi bendhe munya mangungkung dadi katandha pilih sanata medhar pangandikan teka mangkono jeneng pangandika sanata Prabu Darma Kusuma ingkang dereng kababaring lisan Tuan sembah niring ulun kapurpa risang murbengrat
Sretinon ning pasewakan pusana maneka warna sebak puspiteng Udyana miang panjra sarwa rukma ranggeng manik nara nara
wata Prabanyo kang so merat kenyaring tejo laliwaran lir ki lat sisiring tadet Wimbo kekanda mre ingin katiuping maruto mando sabaran mangambar kongas Nyuwun Agung mugi ngayomana marang Projeng Amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu Ndorowati dereng sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka rayi paduka ngaturaken pasegan wanakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat nulinggih Yayi sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngraka Ndorowati dupi kula tampi timbalanipun ngadhang kula Yayi Prabu Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma akarya bombong raos sing manah mboten langkung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecak nuanggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndorowati kawula non nuninggih Yayi kula kinten mboten kirang prayogi pisawanipun ing Ngraka ing Dwaraka dinten sakmangke menika wonten Projeng Amarta Yayi Prabu Darma Kusuma miwah Koko Prabu Mandura sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Projeng Amarta Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubathara wayah tur jagat Pathik Andra Jaladewa Yayi tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ing Ngraka ing Mandura wonten Projeng Amarta
Durga mendhak kala sirna. Anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Yai Prabu Darma Kusuma. Namung keparenga ingkang Raka ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka. Kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kadang kula ing ngamarta. Yai Prabu Darma Kusuma. Kula tampi Koko Prabu Akarya bombong raos ing manah. Mboten nangkung kaskecakno anggen jengandika lenggah. Kaicalna jigo kelawan pekewa Durgama Sangga Runggi. Koko Prabu ing Mandura. Yai Prabu, sampun boten kirang prayogi piswanipun Rakanta ing Mandura dinten sak mangke menika. Yai Prabu Darma Kusuma kadang kula, Yai Prabu Puntadewa. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katura Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Yo. Sira Siadi ngaturke sembah kelawan pun Kakang. Mestine tinemu Taruna ngaturke sembah kelawan Kadang Werkudara. Kresna kakangku apa? Yen piranganing para nayaka Punggawa munggah Yai Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kelawan nata ing Darawati. Tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Nanging sing gedhe pangapuramu ya Dimas, yen to Werkudara ngaturake sembah kelawan nata Darawati, paripaksa sembahe Werkudara ora tak tampa, Dimas Haryasena. Apa aku nandang kleru? Apa aku nandang luput kelawan kadangku ing Darawati? Yen to pancen aku nandang kleru dosa apa ing bakal ndak sandang, aku ora bakal selak. Waton kowe bisa nuduhake dosa keluputane Werkudara. Werkudara apa? Satemene Siadi ora nandang luput kelawan pun Kakang, nanging jagat iki kabeh padha nekseni ora ana ingkang wajib sinembah dening kadangku Yai Werkudara. Kejaba mung Sang Mahardi Kengrat ya Sang Ruci Bathara. Lah kok beda kelawan saban-saban ora kaya dina iki Siadi ngaturke sembah kelawan pun Kakang. Mongko kondange aja kok jamak lumrah ing titah sewantah. Dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok Siadi ngaturke sembah kelawan pun Kakang, mengko gek-gek sawise pun Kakang nampa sembah Werkudara, ana apa-apa ingkang tak sandhang. Mula supaya kabeh tinemu slamet ora ana swiji apa, sembah Werkudara ora tak tampa ning pangestunipun Kakang tampanana. Ora sudi. Lho. Dasarmu apa ora nampa sembahing utawa pangestune nata Ndarawati? Kowe sing tinemu werda ora nampa sembah sing tinemu mudha. Tangeh lamun wong tuwa menehi pangestu karo bocah nom Dayanana. Merga kowe ora nampa sembahe karo sing enom. Wis ora sandadak pengestonan. Ora sandadak ngaturke sembah bekti. Kowe mateka dhewe, aku mateka dhewe. Werkudara, nggih. Yen kaya mengkono tegese wis ilang tabeting pasduluran antaraning Siadi lan pun Kakang. Apan kowe sing marahi ora nampa sembahe Werkudara. Ya wis saiki ngene. Ora ketang sesak rasaku, ora ketang rada tida-tida penggaling pun Kakang nggone nampa sembahing Werkudara. Sembahmu tak tampa kanthi rasa kepeksa, pangestuku tampanana. Wenehna ngono, apan-apan tak jupuke. Kosek to, pangestu kok kapan-kapan dijupuk ki? Pangestu ora bakal bosok, pangestu ora bakal mambu. Kowe nampa sembah Werkudara, dadak mbok perceka. Tur kanthi kepeksa atimu, mula pangestumu tak tampani ya apik. Ora ya ora apa-apa. Wis. Mengko malah kriwikan dadi grojokan geguyut dadi tangisan. Kresna, wonten paring dawuh tampanan sembah Werkudara. Werkudara nggone ngaturke sembah lahir batin kok dadak mbok perceka werna-werna. Werkudara? Nggih. Ya to Yayi, ento pancen kaya mengkono, sembahmu tak tampa lahir batin pangestuku tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Pangestune Kresna, kakangku Dayanana uripe Werkudara. Dimas kadangipun Kakang ya. Ngaturake panuwun Yayi. Ya tiba padha-padha. Bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katura. Wah, bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katura. Bule kakangku. Koko Prabu? Nggih. Werkudara ngaturaken sembah kok mboten paring pangandikan pancen tak jarak. Lho. Dasaripun menapa? Gusti to, kowe ngerti dhewe to. Jenenge Baladewa ki akeh. Kusuma Waning Pintu Wasi Jaladara Anamka Krasana Balarama kuwi jenengku kabeh. Lah kok sirikanku disebut sanggon-gon. Kabeh wis padha ngerti entuk aku ki bule. Ning mbok yo diucapke ana sanggon-gon. Isin dipirsani para nayaka Punggawa semene akeh. Mbok yo nyebut Baladewa yo apik, Balarama yo apik. Kok bule lho? Werkudara? Nggih. Mbok yo aja bule to.
Ngerti to yen to bule iki sirikaning Koko Prabu Mandura. Lah kok mbok sebut sanggon-enggon kabeh padha prisa yen to Koko Prabu ki ciri getheke bule. Aja nyebut bule marang Koko Prabu Mandura ning nyebut asmane sak liyane bule. Nek bule iki rak mirang-mirangke to njaluk tulung balen ana ping 1000 wungkas. Werkudara leren kuwi malah bula-bule. Baladewa, Werkudara piye? Yen pancen kowe ora seneng wujud bule. Kaya aja nutuh karo Werkudara ning nutuwa karo sing gawe urip. Apa kowe ora kelingan wong urip ning alam padang kuwi dagang tuna andung bathi. Yen tuna sing dibakul yen bathi-bathine sapa sing didum? Wong urip tanpa pawitan, ora njaluk, ora ngemis, mung nglakoni urip paringane sing gawe urip. Mula wujud apa wae tampanen kanthi lega legawaning ati. Wujud bule tampanono kanthi bunga. Nadyan kowe diparingi cacat tampanono kanthi bunga. Merga wis diparingi urip karo sing gawe urip. Kena ngapa dadak ngresula yen pancen kowe ora seneng wujud bule. Kowe aja ndukani karo Werkudara ning kowe gugato ning kayangan. Kowe gugato karo para dewa, gugato karo sing gawe urip. Wujud bule kok emoh. Wah, yen ngono nggonmu urip sak suwene tekan dina iki, atimu ngresula, atimu ora ikhlas, atimu ora iso nampa. Tegese nadyan kowe tumindak apik kaya ngapa, nek uripmu tansah ngresula, dosamu tumpuk matimbun-timbun. Wis. Malah mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Ya, Werkudara, tak tampa nggo wujud bule. Ning aja nduk sebut sanggon-nggon ya Yayi. Aku isin. Kena ngapa dadak isin? Wis nyatane wujud bule kok dadak isin. Gelem aku nyebut bule, ora gelem, ora caturan, ora apa-apa. Ya wis gelem. Wah, ngono kok dadak kangelan. Koko Prabu senengane ya merceka rembug kok dadak ya Werkudara. Sembahmu tak tampa pangestu pun Kakang Tampanono. Ndak gegem dadekake jimat Koko Prabu. Sembah kula kunjuk. Arjuna ndak tampa Koko Prabu Mandura. Sembah kula katur. Ya Janaka tak tampa pangestu pun Kakang Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Koko Prabu sembah kula kunjuk. Koko Prabu sembah kula kunjuk. Nek kula sedewa ndak tampa pangestuku Tampanono. Ya pinten tangsen. Ndak tampa pangestu ning pun Kakang Tampanono. Ya kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Niku kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan Koko Prabu. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Iya. Pinten tangsen kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang ing Ndarawati ning Mrajing Amarta. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi keparenga hamba barana ingkang sejati. Menggah menapa ta sababipun dene darunanipun dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka. Bilih kelenggahan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula diangaraken Rata Kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndarawati. Yayi, kula wonten timbalaning adhawuh. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Manahipun Koko ing Ndarawati. Namung semantena kula suwun kanthi sanget tata upacara ing kamrajan ing mekaten menika kala wau sampun ngantos paduka aturaken dhateng Raka ing Ndarawati. Krana pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta, pangraos kula tanpa beda kula menika sowan utawi wangsul dhateng negari Ndarawati. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Malah mangsa kala benjang menawi para Pandhawa wonten wekdal ing kepirunggan nedya tetinju dhateng Mrajing Ndarawati, kaicalna jigo kelawan pekewuh Durgama Sangga Runggi. Ndarawati karengku kados dene negari Ngamarta Yayi. Koko Prabu nokno inggih ngestu padha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Sesemban kula ing mekaten daya-daya kula cumadung dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka pareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Yayi, wale-wale menapa? Sawanipun ing Raka ing Ndarawati wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika ing sepisan tetinju dhateng jiwananing kadang-kadang kula para Pandhawa. Syukur dene Pandhawa tansah pinayungan kararjaning dat kamurweng dat dene dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sawanipun ing Raka ing Ndarawati menika estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahan ingkang sinandhang ingkang Raka ing Ndarawati. Yai Prabu Darmaji kadang kula ing Ngamarta. Andra ingkang muswita rum
Kasiring Samirana mrih Sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya Suraos kados pundi dene mekaten wiya sing mangandika maduka Kanjeng Koko Prabu Yayi. Nuwun pangapunten. Watawis sampun ndungkap tigang candra etang kelengganing dinten sakmangke menika negari Ndrawati kados nampi welak ing Jawata. Negari Ndrawati kados nampi welak ing Jawata. Negari Ndrawati kados nampi pegebluk. Kathah para kawula ingkang enjing saged sonten ketewasan, sonten saged enjing kapraloya. Monggo sampun boten kirang-kirang nggen kula ngarawuhaken para sewa sugata brahmana miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandene katindakan gagar wigarten antuk karya. Mangsa kala ingkang sampun katetepaken ingkang raka nglampahi semedi kanthi lampah sarinaritis sesemek ron raja mala bebantal bata sarimbak. Kawursita sasmitaning Jawata ingkang kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmal temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng boten-repotipun ing Raka Ndrawati Yayi. Nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula menika badhe arep barba pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan mboten Yayi. Sanget boten kinten nalika semanten Yai Prabu Ndrawati sowan dhateng Garing Mandura. Dene wigatosipun namung badhe nganti ing Raka ing Mandura sowan dhateng Garing Amarta. Wigatosipun supados ing Raka minangka dados saksi tama badhe aturipun Yai Kresna ingkang kunjuk paduka Yai Samyaji. Mboten nama kula badhe ngetingalaken labetanipun Yai Kresna babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping. Pendak-pendak Pandhawa menika nampi ribet. Yai Prabu Ndrawati ing saged ngudari ribet menika kala wau. Pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Yai Prabu Ndrawati ing saged paring kepadhang. Mila mboten nama mokal antawisipun Ndrawati lan Ngamarta menika kalih kaliyan ngatunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura. Suruh sanget panyuwunipun ngroko ing Mandura. Yai Prabu sakadang keparenga suka sakbiyantu boten-repotipun kadang kula ing Ndrawati. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Ing mekaten Koko Prabu mugi parenga mbabarana ingkang sejati menggah menapa ing ngedakat tindakan punta sakadang. Punta sakadang boten badhe selak watun maduka Kanjeng Koko Prabu kepareng paring dawuh Koko Prabu ing Ndrawati. Yayi, wale-wale menapa? Sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmal temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa paring ngampil wujuding pustaka Jamus miyang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja Yayi. Pustaka Jamus miyang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja. Nun mekaten. Kula nuwun sewu Koko Prabu. Ngemuti bilih pustaka Jamus kelima sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika mboten namung wujuding pusaka nanging ugi song-song pepayunging para kawula sak negari Ngamarta. Tuwin menika mboten kagunganipun ingkang rayi piyambak nanging Mandhawa 5 ingkang ngamengku pustaka Jamus kelima sada.
mila sampun ngantos ingkang rayi menika sinebat nalendra ingkang tilaring tetarosan langkung yen kula badhe ananting dhateng kadang kula sekawan cacahipun menawi kadang kula sekawan Werkudara Janaka tuwin kembar menika nyarujuki menapa dados pangandika paduka tartemtu kula mboten badhe owel miwah kula mboten badhe anggrundel menawi pustaka Jamus Klimasada kabaya wonten negaring Ndarawati Yayi mugi keparengani bali dhateng kadang kula panenggak panengah tuwin Waragil Koko Prabu mugi keparenga pinarak ingkang langkung sekeca Dara nggih Mara Yayi yen pancen darbi penemu matura kelawan pun Kakang samendang aja nganti ingkang karembit mbarep kakangku Werkudara piye ngelingi yen to Kresna kuwi dadi pujangganing Pandhawa Kresna kuwi dadi suwing para Pandhawa Pandhawa iso kaya ngene kahanane merga panggula wentahing Kresna kakangku pendak-pendak Pandhawa nampa pepeteng Kresna ora bakal keri mesti melu madhangake para Pandhawa semono uga yen to Pandhawa nampa ribet Kresna ora bakal keri mesti bakal tetulung sarta sabiyantu marang para Pandhawa mula tumrap Werkudara Pandhawa ora bakal bisa tumangkar budine Pandhawa ora bakal bisa tumangkar uripe tanpa panggula wentahing Kresna kakangku mula aja nganti owel pustaka Jamus Klimasada paringna marang Kresna kakangku dadi sarana nambak rengkaning Projing Ndarawati Koko Prabu mboten marep barba pisang dhateng pangendhanipun Kakang Mas Jodipati nanging menapa dipun ngendikaken dening Kakang Mas Jodipati menika kepara saestu tuwin nyata mila sampun ngantos sinengga sak mangke Pandhawa mboten tumut-tumut angudari weweteng wonten negaring Ndarawati keparenga pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada kaparingna dhateng Koko Prabu Ndarawati tumunten dados sarana birat penandhangipun para kawula sak Projing Ndarawati Koko Prabu Koko Prabu nadyan ingkang rayipun kula semanten ugi kula mboten badhe selak menapa dados dawuh paduka badhe kula candhi nggo jimat jumbukan ngendikanipun Kakang Mas Werkudara tuwin Kakang Mas Panengah Koko Prabu Sadewa ira wonten dawuh Koko Prabu kepiye Yayi monggo penemuning siadi ingkang tinemu Waragil mara gage matur marang pun Kakang nok ngestaken dawuh menawi kepareng kula badhe majengake kula ngabiyantara ndak pasrahake marang sira Yayi Sadewa sigra-sigra yen permana kanca sigra ngragen awang sesangka Nalendra Mekmarwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kurda-kura rek kiri ro nanggono magawe gelar Nona amit asang Kalimantabe tinebena ing ladoni dumawahing tawang tuwang Koko Prabu menawi paduka Kanjeng Koko Prabu ndangu dhateng ing rayipun Waragil Sedewa upamanipun Kakang Mas Werkudara upamanipun Kakang Mas Arjuna tuwin Kakang Mas Nekula menika nggadhahi pemanggih ingkang sami hanjunjung dhateng derajatipun Koko Prabu Ndarawati menika sampun sakmestinipun jernyatanipun Koko Prabu Ndarawati menika minangka dados pujangganing praja ing Ngamarta miwah pujangganing para Pandhawa mila menawi pangandhikanipun Kakang Mas Panengah tuwin Kakang Mas Nekula kados mekaten menika mboten nama lepat menika saestu leres namung kula nuwun sewu wonten madyaning perembagan menika Sedewa dipun keparengaken munjuk atur nasa paduka Kanjeng Koko Prabu Ngamarta wonten lepat atur kula diagung pangaksami menawi kula radi benten pemanggihipun kan kadang-kadang kula sedayanipun Sedewa jroning pirembugan mesti ana bedaning penemu mara gage Yayi yen to pancen siadi darbi penemu matur marang pun Kakang nun ngestaken dawuh ing sepisan ngemuti bilih pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada menika mboten kenging pisah kaliyan para Pandhawa dene ngangka kalih Koko Prabu sampun maring dawuh
Bila pustaka Jamus Klimasada menika kula nuwun sewu menika mboten namung panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun kawula sak negari Ngamarta. Menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada ateges sakmangke badhe nungsang puyang gudel bingung gesangipun para kawula. Semanten ugi para Pandhawa menawi ngantos koncatan pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada badhe apes jayanipun para Pandhawa pepes bayu kang tapis mila Pandhawa mboten kenging pisah kalian pustaka Jamus Klimasada menika krana menawi pisah kalian pusaka menika sinten tiyangipun ingkang mboten remen kalian para Pandhawa badhe angel mijet poing nganti suwe banyu sinaring menawi damel cintrakanipun para Pandhawa. Koko Prabu sanget suluh sanget panyuwunipun ingkang ragil bilih sakmangke kula aturi aniti priksa langkung rumiyin. Kula aturi nimbang-nimbang tulon aturi anglejah perkawis menika. Batinipun menapa menawi pustaka Jamus Klimasada menika kaparingaken dhateng Koko Prabu Ndarawati. Tunanipun menapa menika dadipun petang. Awit menawi luput ing pametang menika mangke kula nuwun sewu kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan Koko Prabu. Jagat Dewa Batur ya jagat pangestu karo. Iya dal. Sedewa. Sedewa, iki kula wonten dawuh Prabu. Lah kok dadi kaya mengkono panyakara bawamu tumrapun Kakang. Ora usah mbadak mbok tuding, mbok barang liring wae Kresna wis krasa. Yen to kaya mengkono ucapmu kang kaya mengkono mau mestine kowe ndakwa kelawan pun Kakang yen to pun Kakang kuwi trubusaning satru telik Mangindrajala. Ing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa ya ngono apa piye? Nuwun mapunten kula mboten matur kados mekaten. Lho, kowe ora kandha kaya mangkono ning Kyai Prabu Ndarawati iki panjalmaning Wisnu. Wonge wicaksana, ngerti marang kahanan, ngerti marang batine wong liya. Ora usah dadak mbok tutung-tutung wis dewa. Kowe ndakwa yen to Kyai Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh ing bakal gawe ringking para Pandhawa ya ngono apa piye? Nyuwun mapunten mboten ngaten. Wah, Dewa, wonten dawuh. Yen kowe wani karo Kresna, wani karo Baladewa sakaremu. Ning apa kira-kira kowe bakal mancai rembuge Werkudara? Kakang Mas, peranganipun Pandhawa menika ingkang kula ajri piyambak namung kalian paduka Kakang Mas Panenggak. Mila menapa ing dados dawuhipun Kakang Mas Panenggak menika badhe kula estokaken. Bagus yen ngono kowe adiku tenan. Lho nggih. Mula yen kowe ngaku adine Werkudara dina iki rasa kakehan cangkem. Wah, rasa kakehan gunem sing tanpa guna. Kowe manuta karo dulur-dulurmu tuwa. Pustaka Jamus Klimasada mendi boyong karo Kresna kakangku. Nyuwun mapunten, nyuwun mapunten. Pirembagan menika antawisipun Pandhawa gangsal Koko Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak Panengah, tuwin Kakang Mas Nekula ingkang pragil piyambak kula. Menawi wonten salah setunggalipun peranganing Pandhawa ingkang boten sarujuk tartemtu pusaka boten badhe bidal wonten pundi-pundi mila. Kula nuwun sewu atur kula ingkang mengatur menika kala wau mugi dados penggalian. Pandhawa gangsal ingkang boten cocok tuwin boten mathuk tuwin boten gathuk pustaka kaboyong dening Koko Prabu Ndarawati namung kula. Mila dinten sakmangke Koko Prabu Ngamarta kula aturi menggalih dhateng menapa ing dapun dados aturipun ingkang raying mbumira tamu pun sedewa. Sakmangke nggih menawi Koko Prabu menika kula nuwun sewu kula mboten dakwa. Malah piyambakipun sampun kraos. Piyambakipun sampun kraos bilih kula atur kula menika larekipun namung badhe nyubriyani dhateng Koko Prabu Ndarawati gandeng sampun tinar buka sedayanipun malah samangke kula bikake mawon. Kula bikake mawon. Koko Prabu kula nuwun mapunten. Sampun ngantos pitados kaliyan tiyang ingkang caket kaliyan panjenengan krana jaman sakmangke menika sedulur saged dados mengsah, mengsah saged dados sedulur. Ruang saged tegel kaliyan trengcangipun piyambak krana kabetanipun ingkang andhesak wekasan dados tumindak ingkang boten samestinipun Koko Prabu. Sedewa, wonten maring adhawuh. Koko Prabu Ndarawati kuwi kadangku sepuh. Kowe kelingan yen to Koko Prabu Ndarawati kuwi dadi pujangganing para Pandhawa. Inggih, kula mangertos. Kowe kudune krasa, sira kudune ngrumangsani. Tanpa panggulawenthahing Koko Prabu Ndarawati, mestine Pandhawa ora bakal kaya mengkene. Kula nuwun sewu pamanggih ngaten menika lepat. Pamanggih ngaten menika lepat. Mboten krana Koko Prabu Ndarawati, nanging sedaya menika ugi pambudidayanipun Koko Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak, Kakang Mas Panengah, Kakang Mas Nekula tuwin ingkang rayipun sedewa. Sampun gumampil nyebat bilih Pandhawa ora ana apa-apane tanpa nata Ndarawati. Kula nuwun sewu.
Kakang Mas Werkudara menika ugi babat-babat negari Ngamarta. Kakang Mas Arjuna menika ugi nggula wentah dhateng negari Ngamarta. Mila kula nuwun sewu, ingkang dados kewajibanipun Nata Ndarawati menika namung nggula wentah. Nggula wentah ing babagan migatosaken dhateng tingkah lampahipun para Pandhawa. Menika kewajibanipun. Dados perkawis mukti negari Ngamarta menika mboten wonten gandeng cenengipun Nalendra Ndarawati. Inggih menika Kakang Prabu Sri Bathara Kresna. He, Sedewa. Wonten dawuh. Weh lah. Lah kok malancang ucapmu? Kowe malah ndawa sing ora-ora menyang Prabu Ndarawati. Ming perkara pustaka Jamus Lima Sada disuwun ngambil. Disuwun ngambil ning negara ing Ndarawati mengko yen tuwun negara Ndarawati katon tentrem, pusaka bakal dikondhorake. Sedewa, aku ora duwe niat apa-apa. Nuwun ngapunten, kula mboten cubriya. Namung sedaya menika kedadipun petang. Menawi sampun kelajeng dipun pasrahaken pustaka Jamus Lima Sada, tumunten sakmangke wonten bab-bab lelampahan ingkang satemah damel gelanipun para Pandhawa sinten ing badhe kacucuh. Mboten wonten, awit saya sampun nyarujuki dipun boyong dening Paduka Kanjeng Prabu Ndarawati. Kula aturi menggalih. Kula nyuwun mapunten lho, kula menika mboten ndawuh dhateng sinten-sinten, namung kula kepengin upamiya Kakang Prabu Ndarawati menika ngersakaken pustaka Jamus Lima Sada, mbok inggih Pandhawa gangsal menika kaboyong wonten negari Ndarawati menika malah mboten menapa-menapa. Ning nek ming pusaka tok, kula menika mboten ikhlas. Kula mboten ikhlas. Dewa, wonten dawuh. Muni ya pisan, Kas. Ora ikhlas. Inggih. Wah, ora pisan, ora pindho. Adi sing ngeyel dhewe kok ming sing ragil. Kowe iki kembar karo Nekula, kudune padha penemu, padha apa-apane. Kakangmu Nekula wis sarujuk. Teko kowe ngoceh kaya betet sewu nebo pategalan. Ndrewili omonganmu kaya grojogan. Yen ngono kowe arep wani karo kadangmu tuwa. Mboten, Mas. Kula mboten ajrih. Utawi kula mboten badhe wantun kaliyan panjenengan. Yen pancen ora wani, kowe matura yen to sarujuk pustaka Jamus Lima Sada diboyong ning Ndarawati. Matura. Inggih. Matur dhateng sinten? Wah, karo Mbarep. Inggih. Matura, Ndang. Mumpung durung aku nesu tenan. Yen aku nesu tenan aja kelakon sak candhak lak banting ilang-ilangan ndong siji. Kose, aja kesusu, se. Wah, lah kok arti banting iki piye? Iki adimu lho Werkudara. Ya ben, ora urusan karo adiku. Aku ora bakal nyawang kuwi adi apa sedulur yen ora cocok karo Werkudara. Wajib tak singkirake. Ayo tak matura. Inggih, matur kados pundi? Barep kakangku. Aku sarujuk pustaka Jamus Lima Sada diboyong ning Ndarawati. Inggih, Kakang Prabu, nyuwun mapunten. Kula mboten sarujuk menawi pusaka kaboyong wonten negari Ndarawati. Muli piye kuwi mau? Inggih, kula mboten sarujuk menawi pustaka kaboyong wonten negari Ndarawati. Ora sarujuk. Nyuwun mapunten kula mboten mathuk, Kakang Mas. Kowe ora cocok. Inggih, nuwun pamunten kepeksa kula mbadal dawuhipun Kang Mas Werkudara. Wah, ora minggat tak gecek ndasmu dina iki. Tandya Bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambah ongke Surakatite kambah ongke Surakatite merut layut sagung Praratu Werkudara Dimas kudune ora kaya mengkono. Ngelingana yen to Nekula Sedewa kuwi kadange awake dhewe beda ibu. Mestine Dimas kudu iso ngayomi. Tayomono nek pancen bocahe. Mas Tuti dawuhing kadang tuwa tayomi. Ning gandeng bocahe wis ora gugu karo gunemane wong gerak. Gunane apa? Wah, wis ora ana gunane aku ngayomi karo Sedewa.
teko si Adi Mentala nundung kalawan Adi Muragil. Yo men. Dimas yen ngono mengko Pandhawa gari papat golek tambah siji. Sapa yayi saentuke? Wah, sing baku ganep 5. Werkudara, apa? Mestine ora kaya mengkono, lah kok dadi ki malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mung perkara Yayi Prabu Ndarawati kepengin mboyong pustaka Jamus Klimasada nganti si Adi Mentala nundung lawan Adi Muragil. Tandha bukti yen aku kuwi banget ngene bekti karo Kresna kakangku. Kala wektu dina iki ora sambok gagas, Sedewa minggat yo men. Bali ning kasatriyan yo wis ben. Wah, sing baku wis ora ana pepalang. Nggone barep kakangku maringake pustaka Jamus Klimasada. Perkara Sedewa aku ing bakal nanggung. Ya wis pancen kaya ngono ya sakarepmu. Wah, wis tak tanggunge. Werkudara, apa? Wanitu mindak kudu wani ngrampungi perkarane. Bubar pasewakane tak golekane, bocah ora gelem bali tak tutukane sirahe. Iya Dimas. Wah, kejem tenan Werkudara. Lah wong ora gelem bali kok ditutuki sirahe. Ya ben. Nek ora ngono ndak ora do manut karo Werkudara. Yayi, tumunten sak mangke kula nyadong dawuh timbalipun Paduka Yayi Prabu. Koko Prabu gandeng adreng para kadang anggenipun masrahaken pustaka Jamus Klimasada. Tumunten dinten sak mangke pusaka kula aturi nampi. Kula aturi amboyong wonten negaring Ndarawati kinarya ngusadani Projeng Dwaraka. Aduh matur nuwun Yayi, sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mekaten kula tumunten badhe nampi wujuding pusaka. Lan kula nyuwun pamit Koko Prabu. Nggih. Koko Prabu kendel wonten mriki sawetawis. Mangke menawi negaring Ndarawati sampun ketingal padhang, kula ngunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Oh ngono. Inggih. Yo, aku manut. Yen pancen kaya mengkono pun Kakang mung nderekake tindak Yayi. Inggih ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Yayi, kula aturi maringaken. Daya-daya kula nyuwun pamit madal pasilan Koko Prabu sumangga kula aturi nampi wujuding pustaka Jamus yang jimat Klimasada. Inggih Yayi. Sebebyar katalika wau wis mengker nata ing Ndarawati nampi pustaka Jamus yang jimat Klimasada tinampi saking ngrayi nggih nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma sigra mandhap saking mendhapi wis ora katon citraning nata ing Dwaraka amboyong pustaka Jamus Klimasada ucap kacarita sinten ingkang wantun minggah madaning pendhapi Datulaya negaring Ngamarta tanah sanes kejawi amung utusan saking Karang Kadempel. Gura Petruk kanthong bolong sumamur Gura Bagong nyerpepeh pindha soto metarangan.
Mendrak alon tata trapsilanira ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta Koko Prabu atus pundi Yai menika mboten pangling kedadak suwanipun Petruk kaliyan Bagong wonten ing abyantaranipun ingkang rayi Ngamarta ila jagat Dewa Bathara. Wah, nadanipun menapakno Petruk menika panakawanipun wadang-adang kula para Pandhawa. Bagong menika ugi baturipun para Pandhawa. Mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos Yai tumunten katimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi nun ngestaken dawuh. Panakawan Petruk padha kanthi harja sapraptanira panakawan ana ing ngarsaning ingsun. Nun amit pasang Kalimantabe tinebene ngilodene dumawaing nawang tuwang sinuwun. Linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepat atur kula diagung pangaksami jar kula menika namung batur, kula menika namung panakawan. Kiranging unggah-ungguh kiranging tata susila. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Iya panakawan. Ora dadi ngapa lho nggih, padha rarja sapraptanira. Tansah pinangan ing kawidadane ring sambikala sawanipun ingkang abdipun Petruk. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta. Panakawan Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Kapundhingga jimat paripindayana ing kasantosan. Paring maestunipun Sinuwun Prabu Darmakusuma amawahana kabagyaning gesang kula. Iya Petruk prayoga nunggonmu sowan nggih. Sampun boten kirang prayogi Sinuwun. Panakawan Bagong padha kanthi harja sapraptanira. Nun amit pasang Kalimantabe. Tinebena ing iladune dumawaing tawang tuwang Sinuwun. Ngemuti bilih kula menika namung batur, kula menika namung panakawan mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh diagung pangaksami. Iya, kok padha karo Petruk. Niki latihan sareng-sareng ya Sinuwun. Iya. Kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa. Duh, sekerupku tiba to. Nggawa apa mak kelunting ki mau. Wong sak-sakane werna-werna. Iya Bagong pangestuku tampanana.
Kapundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggun mulungguh. Sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya Bagong sing tak karepke kaya ngono kuwi. Yen to sowan Nalendra ya kudu nganggo tata krama, ora sak kepenakmu dhewe. Nun nggih, samenika sampun radi insap sinuwun. Iya Bagong, nun nggih mugi-mugi mboten kumat. Iya Bagong ora dadi ngopo. Petro Kandung Bolo Bedharjo Sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampan ana Petro. Nun nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat. Ponokan Bagong Bedharjo Sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampan ana. Nune. Oh, Gong, cepet ya diwangsuli cepet men ketok kaya ngajeni ngono lho. Ngajeni nek ora cetha yo malah ora ngajeni. Panjenengan ngendika napa? Pangestuku tampan ana. Kapundi jimat paripen daerah kasantosan. Lho, ngono kuwi ceket-ceket. Petro, dalem Padharjo Sapraptamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo, Bagong Padharjo Sapraptamu. Ngantunipun Darawalku Dara. Tansah pinangan ing kami dadan bekti kula kunjuk. Balenana idak ndasmu. Pangatunipun Darawalku Dara wilujeng bekti kula kunjuk. Ora kabeh satri iso dijak gojek, ora kabeh dijak gojek. Ndara Werkudara kuwi ora iso dijak guyon. Heeh, sepaneng. Kok malah ora. Aku ora seneng karo bendara-bendara sing sepaneng iki. Aku nek golek bendara iki ya sing ceria. Sing ngremenke, sing mbungahake. Ha iya. Lomo ora pati ya. Petro Padharjo Sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya Petro ndak tampa. Bagong Padharjo Sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya tak tampa. Petro Kantong Bolong Padharjo, Ndara kula bekti kula. Iya Petro tak tampa. Bagong Padharjo, Ndara kula bekti kula. Iya tak tampa. Lho. Kok gutang ya, Gong? Hah? Kok kurang siji? Goleke wong wae. Goleke wong piye maksude Pandhawa kok kurang siji? Mbok menawa ora masuk. Ora masuk. Tegese ora melu pasewakan, kadang-kadang iso jangkep, kadang-kadang iso ora. Lah iya. Ning kok kaya ora kepenak rasaku. Rasa to gagas sing baku wae dikongkon bapak, apa perlune matur Sinuwun Prabu Darma Kusuma? Ya, tak matur. Petro dalem. Ana apa Petro? Apa saka karepmu dhewe, apa dikongkon bapakmu Semar? Marmatur sambi Sinuwun Prabu Puntadewa. Menawi lepat atur kula diagung mangaksami nggih Den. Iya Petro ora dadi ngopo. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Ndara-ndara kula Pandhawa ingkang kangka kalih. Sowan kula menika estunipun boten saking pikajengan kula piyambak. Ing kula niki dapur dipun utus Bapak Semar. Petro dalem yogine kowe nangis. Nggih. Sedih nek ngrasake lakon karang kadempel. Petro eneng opo kok nangis ki apa? Nggih riyen ngutokke unek-unek ya karo nangis barang ya ora apa-apa. Yogine Petro. Sampun wonten setunggal candra niki. Bapak niku sakit. Lho, bapakmu lara. Nggih. Mengglecak mawon teng ngamben. Mengambegan kalih matane mlorok. Nek ditakoni pun boten semaur. Pun pokoke mengkaya nuwun sewu. Wis kaya kunarpa, wis kaya batang wong ning mripate ijik melek, jantunge ijik keketeking jantung isih krasa. Dari kesemanten kula wis ora kurang-kurang gone nambake bapak. Nganti entek-entekan. Bapak kula tambake ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Kula wis ngrawuhke para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna. Pendhita ampuh pun kula gawa kabeh teng Karang Kajembel. Ning siji mawon mboten wonten sing iso. Napa nambani larane bapak? Kowe nek omong ngono kuwi ra cetha.
Atiku keloro-loro Gong. Aku wae nek mikir kowe iki wong ora tatak. Wong ora mentalmu ora gedhe. Ameng bapakne lara kok nangis. Bapak kuwi lara wis tak ajab ndang mati. Lambemu elek to Gong ora. Kowe iki anak model piye to? Model saiki. Lho. Anak kok model saiki ora. Anak saiki iki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Hah? Tak takon. Anak saiki iki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Ya isih ana siji loro. Ning akeh-akeh racak-racake wis do ninggal tata krama, do ora ngrebekti karo wong tuwa. Mongko sing jeneng wong tuwa ki ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina. Ning butuh di ngabekteni karo anak, butuh dihormati karo anak, nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh, tur ngerti marang Subasita kuwi wong tuwa wis seneng. Ha ta? Ha iya. Saiki ndi ana bocah sing ngabekti wong tuwa? Kongkon kuwi alasan. Lah iya ya, Gong. Ha iya. Kaya anakku kae wis mbok men. Tak nengke wae kok. Ya wis ben terus kowe matura. Bagong, bapakmu ya gene. Ngaten. Pun wonten sesasi niku bapakne niku sekarat. Cangkeme Bagong ki elek. Menengo to? Ora ngomong aku tak matur sik. Mripate kecap-kecip kula takoni, "Butuh apa, Pak?" Nek bapak butuh apa-apa, ngendika karo anak-anak. Nek bapak arep eling apa-apa, ngendika karo anak-anak. Anak-anak mesti bakal ngestu padha dawuhing bapak. Ora meneng wae ngono kuwi. Sing upakara nggih ming kula. Bapak saniki kula sing upakara, merga ora ana sing upakara. Petruk ya jarene nek dikon dinunuti bapakne lara, sibuk. Ora ndek kesempatan gula pentah wong tuwa. Gareng nek dikon ngomong karo wong tuwa, didokoki wong tuwa, alasane sawahe akeh, pendhae ning sawah, ora sempat gula pentah karo wong tuwa. Kaya ngeten niku anak-anak saniki niku. Nek bapakne wis arep mecicil, do dititipi wis do ora gelem do kon gula pentah ora gelem, ora do ngelingi jaman cilik. Untung isih enten kula. Iya, Bagong. Lah bapakmu apa ora mbok golekke jamu? Mboten. Lho. Ora mbok golekke tombo. Angel banget wong sing jeneng kon maem tambene mingkem terus kok. Nganti bingung kula niki. Saniki kuru niki aku lho. Sesasi mboten tangi saking ngamben niku awake entek-tek. Wetenge sing maune mblegendonge dadi entek. Iga-igane ketok, sing lemu mung kari ndase. Jan wis ora ditata krama tenan. Menengo mbangane kowe iki matur kok nangis iki cara ngendi? Ngoten niku. Lah terus pada suatu ketika Apa kuwi, Bagong? oh iya lali aku. Lali nek matur ning ngarepe ratu e. Sawijining dina kula Gareng karo Petro niku tetengok nunggu bapak bengi-bengi nika do melek. Iya. Ah terus bapak niku dilalah kok watuk, guk ngono. Tak kira nek kirek. Bul watuk bapak. Arep tak gusah kok suarane nang amben. Wah, ya wis genane. Bapak watuk. Ngopo Pak Mimi apa piye? Terus kula jukuke wedang putih kakek sedotan nika kula jejelke teng mulute bapak terus disedot. Bareng niku kok njaluk udut. Niku jam 2. Jam 2 bengi. Nggih, terus watuk terus dawuh kalih kula kalih Petro kalih Gareng. Kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya? Ngono ngoten niku. Terus kula maju aku, Pak. Aku anakmu sing ragil. Konen ngopo, Pak? Men bapak mari aku manut. Aku tak kon nyemplung segara wae aku sago, Pak. Demi bapak. Ngoten niku. Mboten wonten anake loro sik jenenge Gareng karo Petro niku masrahke tenaga nggo mbantu bapakne ra gelem ming doting cermime nika. Terus bapak ngenten iki ya wis sing tak tuding Petro karo Bagong mangkato ning negara Ngamarta. Iya. Terus lah ngopo Pak ning negara Ngamarta? Kowe nek kepengin bapakmu isih urip, pengen bapakmu ki lestari, le momong karo kowe, pengen bapakmu ki lono urip ana ing jagat, kowe swana sinuwun Prabu Puntadewa, Pandhawa 5 aturana rawuh mrene ning gawa pusaka. Ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Ngoten niku. Nah,
Sowan kula mriki sajiwan Prabu Darma Kusuma menika wonten suka lilaning penggalih ngemuti bilih sampun marambah makaping-kaping bapak mriku bantu dhateng para Pandhawa. Momong dhateng para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti craprang. Pandhawa mboten pisah kalian bapak. Nek nganti bapak men kepengin butuhke Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus miang jimat kelima sada ora kelakon. Niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu, satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya. Mula terus terang, nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel, kula wis mengajukan surat pengunduran diri. Pengunduran diri minangka apa, Bagong? Minangka abdi negara Ngamarta. Terus apa gunane kula kedhian nglesot teng negara Ngamarta, mung butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana tambane bapak kok ora kelakon. Nggih to? Percuma. Hah? Percuma. Nggo ngapa kula ngabekti karo sampeyan? Ning jebul sing kula labuhi, jebul sing kula bantu, jebul sing sanes sing kawit biyen kula ewangi niku ora ngerti males kabecikane kalih Bapak Semar. Pun cekap semanten atur kula nek enten pangandikan saking Sunan Prabu Darma Kusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen Sunan Prabu Darma Kusuma paring dawuh, Bagong Pandhawa ora iso teka ning Karang Kadempel. Sampeyan wis rasa nyebut kula abdi, sampeyan rasa nyebut kula Panakawan, sampeyan rasa nyebut kula menika batur sampeyan. Kula ora arep manggon sabet sapon negara Ngamarta. Titik. Stop pikir Bagong. Wis. Nek kowe ora melu ndara Pandhawa kuwi kowe lek arep mangan saka sapa? Ngemis. Ngemis kok dipeng-pengke ora. Mbok ya nek omong ki sing nganggo dipikir ora waton omong. Konjur mengundurkan diri. Kowe wonge jiri kok, Tru. Kowe wonge ketergantungan. Hah? Kowe uripmu tergantung karo Pandhawa. Ya nek Pandhawa sing butuhke kowe terus. Nek Pandhawa ora butuhke kowe, arep ngopo kowe? Arep ngemis-ngemis nembung dadi abdine Pandhawa. Heeh. Wong ki ndek jati diri. Mengono kok wedi ora. Ana aku ambek wis paribasane Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak. Nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa. Wis ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa balik kabeh? Kowe diparingi apa? Lemari. Ketok balikke. Warkasa terus wis tak dol. Oh. Dadak nebus aku. Ya pokoke takon ngikhlaske. Ya tegese kuwi ra kon sekuwen. Ya men. Tak modasmu lho. Kowe iki senengane ngigol-ngigoli aku le omong kok. Bagong, Wonten dawuh keloro-loro atiku, Bagong. sami. Kula janjane matur ngenten iki niku. Kula ampet tenan ati kula. Merga kula mriki nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Bapak ndek pengarep-arep Pandhawa rawuh mriki ning kok sampeyan kula matur kaya ngoten kok malah nangis. Sawangen Pandhawa mung kari papat. Lho. Sing siji ilang nanti. Sing siji lunga, Bagong. Sebabe Ditundung karo bendaramu. sinten? Bendaramu Jodipati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya, Bagong. Wis jan ora pisan ora pindho kok kowe ki Wah. Ngapa to nek ngrampungi masalah nganggo ati sing sabar ngapa? Aku tak takon. Lho, aku ngelekke sampean ki ora ana salahe. Mergo aku ki batur. Batur ki pangembating catur. Kula warga kok do inggat-inggatan, ora cocok kon minggat, ora cocok kon minggat. Sampeyan krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandu. Sampeyan putrane Ndara Kunti. Sing jeneng adhiku Alon niku nek iso dirukti, diopeni, diragati, didadekke wong. Sampeyan entuk pahala. Ora malah kon minggat. Wah. Susah aku nek gagas kaya ngene. Aku aja ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye?
Nuwun sewu. Iya. Sampeyan kok ya ora ngelekke. Iya Bagong, aku kalah rembug karo Werkudara. Ora dene dadi pembarep. Kudune sampeyan iku iso mikir. Nek Werkudara arep nundung adine, sampeyan menggak. Werkudara, jangan Ngono. Ora kok meneng wae. Ha gunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono sing bagus iki men wah. Le mempeng nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah men klecam-klecem, kepiye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kepiye kanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun prisa. Masalahe apa? Jan bocah iku malah begijikan dhewe iki apa to? Sapa-sapa diseneni, sapa-sapa Adimu ki piye kok sapa-sapa anggepe kaya andane digetak-getak. Pun kajenge nang kemawon, mbangane nguyuh sanggun-nggun nang kemawon. Mergo Bagong nek nesu niku nguyuh sanggun-nggun men kemawon. Pripun sebabe apa? Sebabe Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klima Sada. Lho, kono hubungane karo pustaka Jamus Klima Sada? Iya, Bagong. Terus Ngene kowe tak critani. nggih, ning ampun dawa-dawa. Iya. Pekah kula ning ngrungokke. Iya ora dawa, Bagong. Ora apa-apa. Dawane ngempuk percuma. Iya. Oh, mesti nyengenges to. Angger muni omongane mesti nyengenges to. Aku mbayangke aku dhewe to. Ha iya. Pun nggih cerita. Ngene ya Bagong. Nggih. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Mriki Iya. Ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Tumuli kabeh sarembug pustaka Jamus Klima Sada diboyong dening Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa sing ora mathuk, Sedewa sing ora cocok. Tumuli Sedewa didukani dening Bendara Munjadipati nganti dedrek nggone ndukani wekasan Sedewa ditundung lunga saka negara Ngamarta. waduh. Berarti niki pustaka Jamus Klima Sada ilang utawa dibeta Sinuwun Ndarawati. Iya Bagong, mula aku ora bisa mene wangsulan nglawan kowe merga Pandhawane ora ganep, pusakane ilang Bagong. Wah, wis Tru. Yo, mulai karo mampir golek Bandosa. Lho, Nggo ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ra ana kok arep ndi meneh parane. Ya engko gareng gek kon bedah bumi. Ha ya wis ngono wae ndak. Ambangane iki dadi masalah, dadi geger malah ora karo-karuan. Ajare kowe arep belani bapak nganti tetesing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep belani karo bapak, perkara iki diglejah kok, diunceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas kaya ngene. Nun ngapunten lho, sampean kok ya nuwun pangapunten. Ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada dhateng Sinuwun Ndarawati. merga Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pangapunten, saniki ampun gagas Sinuwun Ndarawati menika sesembahan sampeyan ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake ratu kuwi nek siniwaka aja ming netra walaka, tegese netra batin lahir tok, ning netra batin diwengake utawa permana jati. Wonten nika. Merga jaman saiki akeh sing maraja saka sela-selaning garu, ketoke kanca ning dadi mungsuh, ketoke sedulur ning tegel karo kancane. Menika nuwun sapunten, menika kudu dipun penggalih. Klebet lakon sing dumadi wonten negari Ngamarta mriki, ketoke Sinuwun Ndarawati. Terus diparingi pustaka Jamus Klima Sada. Nuwun sewu. Nek nganti niki mengke dudu Sinuwun Ndarawati. Ternyata dudu Sinuwun Ndarawati, terus pustaka Jamus Klima Sada ical. Pripun ayo? Sapa sing arep disalahke? Sapa sing arep goleki pustaka Jamus Klima Sada? Ora ngawur dadi ratu ora gampang. Ora mung iya. Iya gampang dapusi wong. Wah, sampeyan iku sembrono kok Sinuwun. Kula wis matur bola-bali to. Pustaka Jamus Klima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klima Sada menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti, suwe banyu sinaring.
tur Walik. Walik. hah Turta. oh iya Nding turta Ming turta iki kok walik pemikiran aja. Pustaka Jamus Limasada menika dados panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang, Ngamarta kawulane pating blengkah ora karo-karuan. Pripun nek kaya ngoten niku? Aja nyawang Ratu Ndarawati. Aja nyawang Ratu Ndarawati kadange tuwa. Para Pandhawa ning kudu diteliti, kudu ditlesih. Ngoten lho. Kena dipasrahke, ning dicek dhisik. Werkudara Ndarawati tilik ana, ketaman pegeblok apa ora? Werkudarane mangkat brubut. Nek wis dibuktekke, iya mbarep pancen bener. Pusaka diparingke, urung ana bukti kok wis diparingke niku. Macem mana? Pripun nek kaya ngene iki? Wah, lah wis geger malah Bapak Semar ditelapke, wis megap-megap arep tekaning pati, malah pusaka mang paringke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono? Kresna lho Semar iki bobote abot Kresna apa piye? Panus maning jajalanat iblis larat gugu karepe dhewe Bagong. Bagong. Nah, Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? wah ya wis lali wis mau. Kowe muni yen to Yai Prabu Ndarawati ki panjalmaning mungsuh. Malah kowe ndak apa. Yen to Yai Prabu Darmakusuma kuwi keluputan gedhe mergo maringake pustaka Jamus Limasada marang Yai Prabu Ndarawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon sinuwun. Mergo jaman saniki niku angel wong dipercaya. Ngoten. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti? Ho, modal ora. Ora iso omongan kowe padake. Wah, kulino orasi demo. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Yai Prabu Ndarawati kuwi panjalmaning musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mangsa, mboten. Nek kula wis mesti Kresna menika mungsuh, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmaning musuh. Kula ming nuwun sewu ngemutaken dan Sunan Prabu Darmakusuma supaya luwih teliti babagan pustaka Jamus Limasada. Merga bapak kula niku ya ajeng mati merga nek ora tambani pustaka Jamus Limasada, kula kelangan wong tuwa kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Wong tuwa ki parane wong nang ndi meneh? Wong semene akeh ki mung padha antri tekaning pati. Mung kari ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Mula perkara bapakmu lara kuwi janjane ora usah mbok goleki tombo. Ning wis ben enten ana wayane mangsa kala tumedhaing Sang Hyang Nyawadipati jabut karo nyawane bapakmu. Yen pancen pinesti kudu tekaning pati. Lha atos iki, Tru. Piye? Kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandange ora. Bapak dipatek-patekke ora. Kowe iki lek iso goleki tombo kok mung diunekke tekaning pati. Ayo karo apa? Nek kowe wani ndak apa, Yai Prabu Ndarawati panjalmaning musuh. Aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati, Bagong. Aja watoni somu wis lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Tundang bol ora gelem. Kon ngundang apa? Hah? Kon ngundang apa? Lara ati kowe tak undang, ha. Tak undang ana kuwi lara ati. Ora usah lara atinan. Kowe nek ngrumangsani suaramu ngunekke bapakku wis wancine tekaning pati, wis wancine dadi wong tuwa, ming antri modar. Kuwi ning atiku ya lara. Hah? Nek omong nganggo aturan kowe. Ora sampenae dhewe. Lho. Kowe wani karo Baladewa. Aja kok kowe bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kok kowe. Kowe nyembranani aku kowe ngunekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati. Anggepmu apa? Wong mati ki ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik mangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane akeh sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana
Sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus teksek Modaryana. Wah. Ayo, wis dantepi ya, Gong. Dantepi, rasa wedi. Men, sisan wae ngopo. Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Weh lah, kowe iki lho ngerti Bagong kok. Bagong ki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Aku bengi iki sik kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben ora. Mula aku sedina ora metu saka kamar teturon ning kursi jane karo menam-menam pikir ki engko piye. Ki engko gek kepiye? Aku entuk dalan wong ki anggere nyebut karo sing gawe urip ora mesti ning dalan. Anggepe apa? Apa dikira aku wedi karo sampean? Ora wedi karo sampean. Ya pancen wani karo Baladewa. Ora nek papane wong neter kadidayan. Babaro. Ayo. Kowe arep ngopo saiki? Kowe arep ngopo? Kowe tak tandingi legane atiku. Kowe kena mboyong para Pandhawa. Kena mboyong pustaka Jamus Klimasada marang Karang Kadempel nggo tampa bapakmu. Ning Langka ana dhisik kuwandane Baladewa. Waduh, lewani sumbar ming kowe kok. Oke aku ya iso gawe sayembara kaya ngono. Gawanan pustaka Jamus Klimasada ning Darawati rasa dibalekke. Waten iso nglangkai kuwandane Petruk. Kok aku iki piye to? Kowe sik mati ra apa-apa. Ra apa-apa dengkulmu ra. Engko gek tak susul. Ora metu njaba grandang negara. Ayo metu jawa radeni negara. Werkudara. Iya. Arjuna kula wonten paring adhawu. Lah kok dadi kaya mengkene kahanan ingkang dumadya ning Praja Ngamarta. Yayi, apa si Adi ora rumangsa kleru nundung kelawan kadangmu ragil? Wah. Bareng Petruk sowan. Matur yen Semar lara. Wah, tumulya ana rasa getun atiku. Semono uga mbarep ndak kira uga keduwung
maringake pustaka Jamus Miang Jimat Lima Soto. Dimas, sega wis dadi jenang, ora bakal pulih meneh dadi sega. Ing mengkono ora perlu digetuni. Ya, Sing wigati ayo budidaya. Golek ana kadangmu sedewa ingkang angka 2 upadinen sarta titi priksanen kahanan Ndarawati ya yayi. Nanging kang luwih becik sirepen dhisik kamurkaning Koko Prabu Mandura. Apa dene Petruk lan Bagong nggone wis padha geseh penemu. ya barep kakangku ngestake dawuh. Arjuna ulunten maring dawuh. Bubarna kang padha seba jeneng ingsun kundur ngedatun kula nun Paramadal Pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kyai Arjuna. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas. Purna gatining maranggilan. Sanata sakundur ngedatun jeluk saking gambaran ora kinapit gambaran gading. Kadheraken sangganing pelomban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Kawis saking Mandra tindaknya Sri Nararata. Katinon saking Mandrawa kaya gumebyar candrane Sri Nararata wau.
Matur sembah nuwun tanpa pepindhan yen ya. Wengi iki awak dhewe wis kelakon sowan ana ing Kutha Blitar. Ya, kutha cilik kang kawentar. Ya, pancen bener ngono acarane peresmian gedung kesenian ing wis diresmekke menane Bapak Sikda sore mau sinambi mukul utawa nabu kempul mauna wis katandha diresmikan. Oh iya. Ana ing Jalan Kenari Blitar kene ya duk nalika awak dhewe sowan ning Candhi Penataran para panitia nemoni karo awake dhewe supaya didhawuhi sowan ana ing gedung kesenian iki ya nak. Ya, wah luar biasa aku wis mubeng minger ngubengi gedung iki jan temonjo nak. Ya, kanggo pergelaran apa wae bakal ya apik, bakal ya becik, bakal ya murakapi gempara seniman seniwati sing lenggah ning Blitar kene sing bakal nggunakake gedung kesenian iki no. Ya. Ora mung mligi kanggo wayang nanging kanggo ludruk ya apik, kanggo apa jenenge reyokan ya apik, ya becik pokoke kabeh jero kuwi wis fasilitasé wis luar biasa. Ya. Uga matur nuwun dhateng para bapak-bapak panitia sing wis kersa nimbali karo awake dhewe ya no. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Luwe-luwe wigati matur nuwun dene wis bisa nampa karo kesenian awake dhewe saka Ngayogyakarta. Ya janjane ya ora pateka beda. Ya janjane ora pateka beda, malah mau akeh sing padha rawuh ning tempatku transit. Piyai-piyai sepuh padha ngendikake nek awake dhewe iki janjane nek dirasake kok kaya ora yojo. Ya. Nek dirasake kaya ana campurane sala. Ya, ya pancen niate kawit biyen aku pancen duwe niat mengkolaborasikan. Alhamdulillah nyatane akeh sing padha tresna ya nak. Ya matur sembah nuwun ya. Muga-muga gedung iki bisa dadi sarana ya inovatif lan kreativitas para seniman seniwati dulur-dulurku kabeh sing lenggah ning Blitar kene iso nggunakake gedung iki kanthi becik lan apik sing luwih wigati dijaga kanthi bareng-bareng ya nak. Ya. Merga adat saben filsafate wong Jawa orang melu gawe, ora melu ngrekoso, mula gampang nggone ngrusak. Lah, tembung kaya ngono kuwi kudu disingkiri. Iya. Ora nadyan ora melu gawe, nadyan ora melu ngrekoso, nanging gedung iki difasilitasi pemerintah kagem para seniman seniwati, mula wajib direksa, wajib diupakara. Ora seniwati seniman apa wae nanging kudu duweni rasa handarbeni marang gedung iki. Ya, pancen ya ngono ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun dene wis kepareng
nimbali karo awake dhewe sak rombongan. Ya iki pancen rombongan saka Ngayuja, sak sindene sak apa jenenge kuwi? Sak penabuhe no. Ya, matur suwun. Ayo sak kamat-kamat ngaturake lelagon suka-suka parisuka. Sak bisa-bisa no. Ya, pancen bener. Dek eneng tulung agung para panitia nemoni karo awake dhewe. Ya. Nek piyai kene kuwi nuwun sewu senengane nggon bab lakon mula limbukan aja nganti ngladrah. Ya. Gara-gara ya aja nganti ngladrah sing wigati ceritane kecekel. Ya, lah iki kira-kira kecekel ora? Lah iki nang kene iki pertanyaanmu sing abot nang kene iki no. Iya. Aku nganti rumangsaku kok dadi rasanane para pepunden dalang ya, Mak. Dirasani piye? Apa-apa lakon kok ditampa. Nek cara Ngayuja, ya kuwi ana tetembungan nek wis niat dadi dalang aja sok balekke lakon. Tegese balekke lakon dijaluki apa-apa kudu sago, kudu iso ngarang-ngarang, kudu iso gawe. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Mengko nek balekke lakon ndak dadi cacatan iki nek cara Ngayuja lho. Ya. Pamane dijaluki lakon Gatotkaca kembar pitu. Terus dalange muni, "Waduh, kula dereng nate ngertos niku dereng wonten." Lah, kuwi dadi kewajiban mergo sang dalang kuwi sutradara. Ya. Nek neng sinetron neng film sutradara mula wajib ngerakit cerita. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Lah cerita kuwi nek iso digawe ketika naik pentas. Lho, dawe sapa? Dawe pepundenku nalika semana tak suwuni prisa. Nek gawe lakon kok jan cek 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 cek. Sapa? Panjenengane Bapak Ki Haji Sukron Suwanda Dik. Ning daleme Mas Yoyok putrane biyen tak jane pripun to Pak nek gawe lakon ki gawe ning panggung. Nek tok gawe ning panggung kok bakale ora kendho suasanane. Wis cek-cek ngono wae manut pikiranmu engko dayoane iki ya tokke, dayoane kae ya tokke. Lah mengke nek bundet teng dalan, ayo wis bubar ngontene. Iya. Ning nyatane Tau tak praktekke ya tenan kok no. iya, ya iso tenan ya. Ya iso tenan. Mula bengi iki ya tak praktekke tenan. Ya. Lah Semar bangun kok malah tok critake lara. Wis aja tok bukane kene men do ndelok engko tekan rampung no. Iya. Apa sebabe kok lara? Oh, ngono ya. Kok limbangun gedung kesenian kepiye? Ki engko bakale viral. Oh, Sadurunge Semar bangun gedung kesenian ki ana sing viral ning kalangan wong seni iki, aku nglakokke Semar bangun SPBU. oh. Tahu neng Purworejo kono Jawa Tengah kono ngresmekke pom bensin, sing duwe pom bensin pokoke saged mboten saged Semar bangun SPBU. Ya. Ya tok lakoni. Lah wis dibayar ki? Ha iya. Lah Lah iya ya kudu tak lakoni ya saanane ya waton tekan jam 3:30 bubar. sidane ya bangun tenan. Anggere disebutke ra beres to. Engko rampung Ndara niki wis rancak limbangun SPBU awi sami suka-suka parisuka. Wis rampung. Iya, ya ora apa-apa ya, Mak. Lah iya ayo bingung to mosok jaman ponokawan jaman wayang kok wis nganggo premium. Ha iya. Ora ketemu ngakal. Ya, ayo kinawala akeh sing padha rawuh. Iya. Eneng gone awake dhewe. Nggih, asalamualaikum. Katur Bapak Ki Sena Nugraha ing sasana pagelaran kula nyuwun gending podang kuning kalian sesideman. Gending menika kula aturaken dumateng sedaya kanca-kanca saking Ploso Arang ingkang sami mirsani sugeng midhangetaken mugi dadosna suka renaning penggalih matur nuwun saking kula Bapak Santo Ploso Arang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu Cangik. Ya. Kula penggemar Inggit Purwa Diva Dwi Riyanti saking SD Penataran 4 badhe nderek ajar tetembangan Sinom Nyamat. Mugi-mugi Bapak anggenipun nyangik tansah pinaringan lancar matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki, bocah iki tak dhisikne no. Ya. Aku nek ngerti cah cilik-cilik do nembang, cah cilik-cilik do panembrama ngono iki wah rasane senengku ora jamak-jamak. Ya. Bungahku tanpa upama ora madhang krasa wareg, ora ngombe ora krasa ngelak. Ya. Monggo. Ayo Mbak Diva Dwi Riyanti saking SD Penataran 4. Ya, ki bocah lagi SD wis kepareng nyumbang lagu. Monggo, Mbak. Tindak panggung mriki Mbak Diva. Pundi piyinipun? Mbak Diva, malah wis mulih iki. Oh, ana ning jero. Oh, nggih. Monggo boten saisin. Ya. Mbak Diva Dwi Riyanti saking SD Penataran. Ya, sore mau ya akeh bocah-bocah SD padha panembrama. Wah, jan nyenengke tenan kok. Ya. Monggo, Mbak. Lagi tindak. Ya.
Alon-alon. Men go contoh sinden-sindenku iki. Iya. Kok malah kudune sindenmu ki nyontoni. Ben tak nggo contoh sinden-sindenku karep cah cilik ning wis sisa sinom nyamat. Waduh. Ah, cilik tenan iki. Iya. Matur sembah nuwun. Mbak Diva nggih. Nggih, Kelas pinten? kelas 6 SD. Kelas 6. Nggih. Oh, nggih. Ajeng cekar sinom nyamat. Nggih. Nggih, cobi nggih. Mboten cobi ning sing sae, Mbak. Iya. Niki mergo di streaming. Iya. Di streaming niku bakal ditonton wong sak donya. Nggih. Sapa ngerti sampean terus ngerti-ngerti jel viral mergo Mbak Diva nembang sinom nyamat terus penontonnya ewon terus sampean dundang mriko. Iya, ngono ya muga-muga ya Mak. Iya. Cah semene iki nek ora dituntun nang nggon seni, Iya. aku mbiyen soalnya wis ngalami dhewe no. Iya. Aku ngetengke kowe iki lulus SMP. Wo. Oh to. Mergo salah jalan kok no. Salah jalan piye? Ayo di sekolahke ning adoh, aku kos ning diporan pereni wong lanang. Aku mbiyen kok Oh, kembanging sekolahan kuwi aku. oh. Mbang basa. Ah iya. Monggo. Monggo Mbak Diva. Nggih. Jumeneng Mbak, jumeneng mboten napa-napa. Nah. Monggo. Sing wadon Sanewati Modiar. Ya. Gamelane larase durwan. Matek wis saiki. Ya. Monggo. Satya nekalakon kang Bapake seniman apa, Mbak? Nggih. Oh, anu napa? Pengrawit. Nggih, pengrawit. Oh, ibuke sinden. Mboten. Oh, kok semua sampeyan niru bapake. Iya. Ampun pindah nggih. Terus teng budaya mawon mengke SMP 3 tahun sampeyan sinau terus mengke mlebu SMKI Surakarta napa SMKI Jogja. Iya. Mboten napa-napa. Mengke teng SMKI Jogja, Mbak. Pripun? Manggon teng omah kula mawon. Oh iya. Nggih. Ngono ya. Wis manggon teng rika gratis. Kula nek ora wong wedok utawa bocah seneng nembang ki tak gratisi kon. Iya, ngono ya, Mak. Ya le mangan sakanane. Ora ngarani nganggo ndok nggih. Mengke tekor suwe-suwe. Ya, mangga. Kalapati Ya.
Ya dikuat-kuatke penggirane wis. Iya, jane koyo arep mecati kae. Mampir. Aduh. Heeh, ya nyambut gawe kadang kala ketemu gamelan ndek. Kadang kala nek cara wetanan, cara Jawa Timuran ki pancen sok kulino dinggo ludrukan gamelane mesti dhuwur. Ya, mula dipersiapke. Ya, ning perjalanan ora kokean cangkem. Ha iya. Mengko ndak suarane entek. Ngono ya, Mak. Mangga. Satos-satos. Pinesu tapa Aja lali agamane. Ya, Dik, ditelaske nduk, mangga. Mbak Dipa, Dewi Rianti. Ya. Le mriki kali ibu bapake nonton wayang. Nggih. Pun jajan dereng? Pripun? Pun jajan dereng? Sampun. Pun tenan? Pun jajan dereng? Hah? Mboten napa-napa, mboten sawedi kalih Pak D. Pun jajan dereng? Engko jajan engko, Mas. Niki. Niki engko mriki. Saestu niki. Estu. Monggo. Ah, ning sampean kudu dienggo tumbas sidi gending-gending. Nggih. Dimidhangetke. Mugi-mugi Bapak Sena tansah pinaringan lancar sedanipun. Amin, amin. Lho, kuwi lho dadi conto iki lho. Ming tak kei dit 500 wae le ndongake kowe iki ben dina melu ndongake ra tau. Mun nek takoni dalange urung ketoki gering paling. Ayo. Matur suwun, Mbak. Mangke menawi wonten ide nembang malih mboten napa-napa. Nggih. Ya